kajian apa delok dangdutan. Sama delok dangdutan aku mak. Aduh deh, preman. Kita nopo, kayak wong edan dikit. Sapa ngambil to? Delok dangdut jaranan. Kuwi dadi engko. Dadi celeng. Ayo. Bae dadi campuran. Ya teman. Boleh aku ya. Kan oke seneng kan kita juga sing aku ngomong. Aku cepetan. Apa dulu tanu? Karang ya. Yo, dulutan kok. Wis kok Nggih, monggo.